Paman Gondomono kados kesesa paduka badhe tindak pundi paman? Wah. Paman Gondomono kowe arep budal marang endi? Anak-anakku wong bagus, anak-anakku wong Jarot Bratasena. Waleh-waleh apa golek? Wektu dina semangko pun paman diruta dening ingkang suwun Prabu Pandhu lumarap marang Praja Pringgondani, Nger. Wah, ana pari gawe apa? Arandene kowe tumindak dhewe tanpa rowang. Wektu dina semangko ana hal-hal yang berbahaya. Basa Jawa angel. Bahaya piye? Panjenenganing pun paman ora kena nganti rowang, ora kena nggawa sapa wae. Wis sumene ana sawetara ana Praja Ngastina pun kakang pun paman bakal budal dhewe. Sanajan kowe arep budal dhewe aku ora negake. Inggih paman mriyata dipun keparengaken putra paduka kula pun permadi badhe nderek. Ora nggih. Ora diparengake. Wis sumena sawetara nang praja lamun ana apa-apa pun paman bakal paring dawuh. Ya, yen kaya ngono sing ati-ati paman Gondomono. Ya tenaning kalangan klarawan kang utara.